Iya iki medun iki lho. Ya sinden ra kena dipidak wayangane ya sine iki. Iya. Ayo wis medun kok. Ayo Tin, ayo lagi medun. Lho justru kowe iki bangga nek wong piyai kene iki kowe begitu tak kon medun ayo Tin. Berarti selama iki penonton iki memperhatikan kamu. Iya. Ngidola karo kowe, ngefan. Iya. Pengen ngantemi karo kowe. Ya pengen ngantemi lho. Saking ngefane ana sing gemes wong nek komentar kae Tatin tuh bikin gemes. Batinku ya sing marai gemes ya apane. Iya, wong awake kaya dream. Lah ya awake kuwi sing marai gemes ki. Ah ya ora. Kelemon nek kowe iki ora marai gemes ora. Iya. Nek ditumbuk kaya ngopo ngono paling. Halo ana sing wah. Kae ngelekar lho kae. Paling lho, paling. Wah. Ya ora apa-apa arang ya. Lagune apa? Kareng ngaturke apa? Lah napa? Sisa-sisa cinta wis. Ya, iki mau wis. Iki oh, kayak malah hafal bapake podang kuning. Ya, nyuwun podang kuning. Heeh. Nggih. Ning ditewe entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku ki mau lek ngedumi kokean e. Ayo jenengan ya sembodo nang ngrogoh kuwi ngene jenengan dhewe. Kudune 100 kok aku kebablasan 200. Ya iki bareng kan tekan ayu kok entek. Waduh aku wis tratapan ya iki mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tasnya dirogoh. Tas apa? Anggepe kok nrogoh tas. Ya kan sembodo ngono lho. Tenan tek kanggo wayangan nrogoh tas tekor, wayangan nrogoh tas tekor. Anggepe ora iki tas wis khusus e madake. Iki wis ora entuk dirogoh. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Ora komersil banget to. Ya ora komersil liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ora tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ora masalah. Hasil utang lho jenengan? Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Kowe dengkulmu mlocot. Lah tenan lho. Sing endi? Kuwi transferane ora ning rekeningku. Sing nang Megua wingi lho. Wis pirang dina seprene? 3 dina. Wis tangkep ilang.